tanah Jawa zaman kuno jalma mara jalma mati satu mara satu mati. Irene wong mlebu nang tanah Jawa mati mlebu mati mlebu mati. Merga menungso le mlebu nang tanah Jawa kalah disik karo makhluk liya bangsane jin, peri, pekayangan, bekasaan lan liya-liyane. Kahanan tanah Jawa jalma mara jalma mati satu mara satu mati kepireng dumugi manca negari. Kepireng seorang raja Khalifah Banu Umayyah ngutus Syekh Subakir rawuh teng tanah Jawi. Syekh Subakir menika asli negara Rom, didhawuhi teng tanah Jawa atas perintah Khalifah Banu Umayyah. Wong Jawa zaman kuno muni Banu Umayyah raiso limuni Prabu Marmoyo. Syekh Subakir badhe rawuh teng tanah Jawi niki mung ngamahu kaya-kaya iya kaya-kaya ora. Mergo wis krungu yen tanah Jawa ki angker wingit. Akhiripun Syekh Subakir sowan Syekh Abdul Qadir Jae. Oh, tempat sejarah ini.